Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jami' Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Qur'an. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa li walidayya. Bismillahirrahmanirrahim. Di kitab Anwar Nafi Ayu semacam ringkesan dari banyak kitab yang membahas tentang sholat. Rangkum jadi satu. Jadi terus susun, rangkum dari sekian banyak kitab. Itu macam-macam kitab gede-gede. Ya, Madzhabul Arba'ah, macam-macam. Kapan ngaji kitab iki yo babagan salat ya. Padha kaya ngerti, padha kaya ngaji kitab-kitab sing gedhe. Kitab Ihya dan sebagainya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahman kang Maha welas asih ing dalem dunya lan akhirat. Ar-Rahim tur zat kang welas asih ing dalem akhirat loko. Alhamdu utawi sakabehane puji iku lillahi kagungane Gusti Allah. Alladzi hiyadat farrada kang majibake sapa Allah, sapa alladzi alaina ing atase kita as-sholata ing salat. Wa ja'alaha ini kurang alif. Wa ja'alaha lan dadekake sapa Allah ha ing salat. Hisnan ing dadi benteng. Minal fahsya'i saking perkara kang ala. Wal mungkari lan perkara kang mungkar. Wassalatu utawi tambahi rahmat ta'dim. Wassalamu lan keselamatan iku ala sayyidina ing atase mugi-mugi tetep ing atase bendoro kita. Ala sayyidina mugi-mugi tetep ing atase bendoro kita Muhammadin ya Kanjeng Nabi Muhammad. Muhammadin ya Kanjeng Nabi Muhammad. Alladzi ya Nabi auha kang den wahyoaken ilaihi maring Kanjeng Nabi as-sholatu apa salat. Amma ba'du anapun utawi sabadane maca hamdalah sholawat lan salam. Qala dawuh sinten Allah Gusti Allah taala alimah luhur sinten Allah. Rupane dawuh inna sholata temen setuhune salat ikutan nyegah apa salat
anil fahsyai sangking perkara kang ala kang keji kang ala elek wal mungkari lan perkara kang mungkar. Al ayat ai istakmil ayat tegese nyampurnakake sapa sira al ayatain ayat. Salat itu bisa mencegah dari perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Lah wis salat terus tapi kok isih ngapusi ya isih gampang. Misalkan ya isih nglakoni dosa barang ya isih gampang. Padahal salat terus, salate gak tau mandeg. Nah, iku nang mburi iku dibahas. Wa qala lan dawuh sinten Rasulullah Gusti Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sholat mugi nambahi rahmat adim sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase Kanjeng Nabi. Wa sallama lan mugi nambahi keselamatan sinten Allah. Rupane dawuh buniyal Islamu ala khamsin. Bunia den bangun apa al Islamu Islam. Ala khamsin ing atase 5 perkara. Jadi Islam itu Islam seseorang itu dibangun dari 5 perkara, 5 hal. Ya, seorang bisa dikatakan Islam itu harus memenuhi 5 hal ini. Rukun Islam itu ada 5. Syahadatu an la ilaha illallah rupani naksaini an ing temen setuhune kelakuan. An ing temen setuhune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran iku maujud illallahu kejaba sinten Allah. Wa anna Muhammadan lan temen setuhune Kanjeng Nabi Muhammad kurang alif. Wa anna Muhammadan lan temen setuhune Kanjeng Nabi Muhammad iku abduhu kawulane Gusti Allah wa rasuluhu lan utusane Gusti Allah. Jadi rukun Islam yang pertama itu adalah syahadat. Jadi ketika seseorang itu tidak syahadat, orang naksani nek iman ning Gusti Allah, enggak ikrar iman pada Allah dan Rasulullah, maka itu tetap enggak bisa dikatakan Islam. Paham? Wa iqami sholati lan ngelakoni sholat. Yang kedua apa sholat? Syahadat gak sholat ya. Islamnya tidak sempurna, tapi tetap Islam. Ibarat rumah, ya, pondasinya ada, tapi tidak ada tiangnya. Ya, bangunannya tidak akan bisa berdiri, tetapi tetap ada pondasi rumah. Masuk. Hei. Tetap gak ada pondasi rumah. Wa ita'iz zakati lan bayar zakat. Wa hajjil baiti lan haji ing Baitullah. Wa shaumi Ramadan lan poso wulan Ramadan. Jadi ada 5. Rukun Islam itu ada 5. Salah satunya sholat. Samping itu dawuh Gusti Allah, sholat itu bisa mencegah dari sesuatu yang
perbuatan yang keji dan mungkar. Artinya sholat itu salah satu ibadah yang penting. Paham ya? Walidzalika lan krono mengkono kang tinutut. Qala dawuh sapa Syekh Jamaluddin. Syekh Jamaluddin Al-Qamisi Ad-Dimashqi fi Mau'izatil Mu'minina ing dalem kitab Mau'izatul Mu'minin min khulasati Ihya'i Ulumuddin saking ringkesane kitab Ihya Ulumuddin. Rupane dawuh as-sholatu utawi salat iku imaduddini cagake agama. Iku imaduddini cagake agama. Wa isamuddini lan dadi pangreksane agama. Artinya sholat itu menjadi tiangnya agama. Jadi ketika kok wis syahadat tapi gak sholat, ya, ini mau seperti bangunan rumah yang hanya fondasinya saja, tiangnya nggak ada, maka temboknya, dindingnya juga nggak akan bisa ada, terus atapnya juga nggak akan bisa ada. Ya nggur pondasi tok. Makanya orang ketika syahadat tapi tidak sholat, ya tetap diarani Islam, tetapi Islamnya tidak sempurna. Samping itu sebagai pelindung dari agama. Jadi kapan wong kok sing ana wong sing ngakoni sholat, insyaallah ya Islam itu masih terjaga. Kecuali enggak ana sing sak desa misalkan, kalau sing gelem lakoni sholat kabeh. Padahal Islam kabeh, tapi gak ana sing sholat yo wis. Jadi Islam itu ndak akan koyo-koyo orang no Islam. Nggak ada yang melindungi Islam. Ketika masih ada yang sholat berarti ya Islam masih terjaga. Intinya seperti itu. Wasayyidatul qurubat wasayyidatul qurubati lan dadi gustine ibadah kang nyedakno ing Gusti Allah. Lan dadi gustine ibadah kang nyedakake ing Gusti Allah. Jadi ibaratnya salat itu seperti kita berdialog dengan Allah. Jadi yang kita apa bidaya apa nang apa. Jadi ibadah yang paling utama salah satunya itu sholat itu tadi bisa apa ya istilahnya untuk mendekatkan diri kepada Allah itu lebih cepat dengan sholat. Wa hurratut ta'ati lan intine taat. Pada samping itu juga sholat itu sebagai inti dari taat pada Allah. Jadi, semua amal kebaikan itu inti sholat itu menjadi inti dari semua amal kebaikan, amal taat pada Allah. Jadi begitu pentingnya sholat, begitu urgennya sholat, begitu mulyane sholat. Maka waqad jama'a lan temen wis ngumpulake sapa kasirul muallifi akeh-akeh pengarang kitab. Waqad jama'a lan temen wis ngumpulake sapa kasirul muallifi akeh-akeh pengarang kitab al kutuba ing pira-pira kitab
usulaha hiya pokoke al-kutub wa furu'aha lan cabang-cabange al-kutub fi fannil fikihi ing dalem nerangake babakan fikih. Karena pentingnya sholat itu sudah banyak pengarang kitab yang menulis kitab, yang menyusun kitab yang membahas tentang sholat, baik secara umum maupun secara khusus sholat itu sendiri dari segi fikihnya misalnya, atau dari segi yang lain. Wakeh banget. Akan tetapi wanak tasiru lan ngringkes sapa kita huna ing dalam kitab iki ala bahthi sholati ing ngatasé bahas sholat wa malan perkara ya ta'allaqu kang gumantungan apa kang berhubungan ngono. Wa malan perkara ya ta'allaqu kang berhubungan apa mafiya ing dalem salat. Akan tapi dalam kitab ini khusus ya membahas babakan hanya bab salat saja. Nah, apa yang dibahas? Itu salat dan segala sesuatu yang berhubungan dengan sholat. Apa saja yang berhubungan dengan sholat itu? Minal arkani bayani saking piro-piro rukun, wasunani lan piro-piro sunnah, wa ghairiha lan liyane rukun dan lan sunnah. Rukun kuwi mau macam-macam. Qauliyah, fi'liyah, qalbiyah, termasuk dalam kitab ini juga dijelaskan tentang syarat-syarat yang batiniyah. Jadi syarat batiniyah itu salah satunya apa? Bahwa kita harus yang kunang guri ono dibahas. Iki koyo khusyuke ati, merasa bahwa kita hadir di hadapan Allah. Itu salah satu syaratnya juga. Jadi sholat itu aja ngrambyang kabeh. Sholat ayat pertama tekan bar kok ngrambyang kabeh. Cepat. Aja lari cas. Metrum. Jadi sholat kok awet pertama Allahu Akbar tekan assalamualaikum kok gak ono khusyuke blas ra ketang sak detik kok aja sampai. Minimal ada 1 detik yang kita merasa bahwa diri kita tuh hadir di hadapan Allah atau Allah hadir di hadapan kita. Itu kudu diusahakan. Wa naqaltu lan ngutip wa naqaltu lan ngutip sapa ingsun hu ing kitab mim ba'dil kutubi saking setengahe pira-pira kitab. Mim ba'dil kutubi saking setengahe pira-pira kitab as-salafiyati kang bangsa salaf. Jadi mengutip dari beberapa kitab salaf. Wa jama'tuhu lan nyusun sapa ingsun hu ing ba'dul kutub hatta tasiru hingga dadi apa hadir risalati ikilah kitab.
Jadi mengutip dari beberapa kitab salaf, kemudian dikumpulkan jadi satu, disusun sehingga jadilah kitab ini. Sunanus sholati utawi iki iku bab nerangaken pira-pira sunahe salat. Sunanus sholati utawi iki iku bab nerangake pira-pira sunahe salat qabla dukhuli ing dalem sadurunge mlebu fi sholati ing dalem salat. Jadi sunnahnya sholat itu ada dua kelompok, ada dua macam ya. Sebelum melakukan sholat dan sunnah itu dilakukan pada waktu sholat. Jadi sebelum melakukan sholat itu ada sunnah sholatnya sendiri. Wahia utawi sunanus sholati qabla dukhulis sholat. Al-adhanu suci iku adhan Lisolawatil khamsi maring pira-pira salat al khamsi kan 5. Fisafari ing dalem tingkah lelungan wal hadori lan ing dalem tingkah no omah. Ba'da dukhulil waqti ing dalem sause mlebu wektu. Ila fi subhi kejaba ing dalam sholat subuh. Yufa innahu mongko temen sedune sholat subuh iku yusanu den sunahaken apa adhanani ngono ya. Iku yusanu den sunahaken apa adhanani adzan loro. Ahaduhuma utawi salah sijine adzanani iku min nisfil laili saking tengah wengi. Wasani malan kaping pindune adzanani iku ba'da tulu'il fajri ing dalem sawuse metune fajar. Jadi sunnahnya sholat sebelum melakukan sholat itu yang pertama atau azan. Nah, azan itu hanya untuk sholat 5 waktu. Sholat yang lain itu tidak pakai azan. Sholat tarawih misalnya nggak pakai azan. Jadi bersolat nisa nggak pakai sholat tarawih karena azan. Karena azan itu hanya untuk sholat 5 waktu, baik pada kondisi musafir maupun tidak, itu tetap kesunahan azan. Dan azan itu dilakukan setelah masuk waktu. Paham? Azan sholat duhur setelah masuk waktu sholat duhur. Azan sholat asar ya setelah masuk sholat. Tidak boleh, saya duhur kok tak cicil lah, adzan asar kok ben gak adzan, tidak boleh. Nah, sebelum masuk waktu sholat asar kok tak cicil lah kok, timbang aku sibuk lali gak adzan, satu tak adzani saiki, tidak boleh. Sunahnya adzan setelah masuk sholat, setelah masuk waktu sholat. Kecuali adzan subuh, karena sunahnya adzan subuh itu ada 2 sebenarnya. Itu dilakukan yang pertama, adzan pertama itu mulai tengah malam. Setelah jam 12 itu sudah sunnah adzan sholat subuh. Jam 1, setengah 1, jam 2, setengah 3. Itu jane wis adzan subuh yang pertama. Nah, yang kedua, adzan yang kedua sholat subuh itu setelah masuk waktu subuh. Tapi yang wis kelakuan di tempat kita itu kan hanya 1 kali adzan sholat subuh. Jadi nggak ada sing adzan jam 1 bengi adzan parane wong akeh.
Tapi sebenarnya itu ya malah yang benar, karena memang adzan sholat subuh itu disunahkan dua kali. Tapi nek misal dilakukan satu aja gimana? Ya udah apa? Ya udah apa-apa. Paham ya? Sunahnya yang kedua al-iqamatu iku iqamah mutasilatun kang nyambung bisolati kelawan sholat. Jadi sunahnya yang kedua itu adalah apa? Iqamah, dan setelah iqamah itu dilakukan apa ya? Mutasilatun bisolah. Jadi tidak boleh diputus dengan pekerjaan lain. Jadi bari iqamah ya langsung sholat. Misalnya bari iqamah kok terus nganu sik, laran sik, jagungan sik misalnya, itu enggak boleh. Nanti kalau mau sholat lagi ya harus iqamah lagi. Paham ya? Misalnya iqamah terus apa? Allahu akbar la ilaha illallah. Ana tamu teko. Terus nyalami. Nah, engko nanti arep salat ya iqamah lah. Iqamah lagi. Jadi iqamah langsung nyambung salat, tidak boleh dijeda dengan pekerjaan lain. Yang ketiga asyiwaku siwak. Wa huwa utawi siwak iku sunnatun sunnah fi kulli waqtin ing dalem sekabehane wektu. Illa ba'da zawali kejaba ing dalem sakwuse lingsire srengenge lisoimi kedue wong kang poso. Jadi orang yang puasa itu setelah tergelincirnya matahari itu tidak disunahkan siwakan. Yang keempat ittikhadu sutratin iku ngalap utawa gawe satir. Iku ittikhadu sutratin gawe satir liman ma'imururin krana nyegah liman ma'imururi ahadin krana nyegah lewate wong suwiji pinayadei ing dalem antarane tangan lorone wong kang salat utawa ing dalem ngarepe wong kang salat. Pinayadei ing dalem ngarepe wong kang salat. Jadi yang keempat sunahnya lagi itu apa? Kita membuat penghalang agar orang itu tidak lewat di depan kita ketika sholat. Nek dulu itu di ngarepe nek wong biyen iku pek nandani iku nganggo apa ya? Mbok nganggo benda apa saja. Watu, kayu, pedang, wong biyen kan anggar ngono nggawa pedang, nggawa sembarang. Iku dikokno nang ngarepane. Dadi kanggo tandha iki wonge salat aja dilewati. Nah wong saiki gampang nganggo sajadah. Jadi sajadah sebenarnya fungsinya bukan kanggo lemek. Sebagai tanda iki gone wong sing salat aja dilangkahi. Paham ya? Ini tandane ngono. Jadi itu sunnah. Nek gak dilakoni ya ndak apa-apa, ora sajadahan ya ndak apa-apa. Jadi sajadah itu sebenarnya untuk tanda, bukan untuk lemek. Wong saiki kan ndak salah kaprahnya kan kanggo lemek. Saiki terus sajadah kandel-kandelan. Apa gunane? Kandel-kandelan ngono. Bahkan ketika sajadah alas yang kita pakai untuk sholat kok ada gambar ngono kuwi, ono gambar masjid, ono gambar kucing, ono gambar apa. Itu sebenarnya lawan karena itu bisa menjadikan ketidakkhusyukan kita sholat. Sing apik jane apa? Polos. Paham? Sing apik apa? Polos aja ono kan gambar. Nek dinggo lemek. Biyen Nabi tahu di
hadis ini diwai sorban. Kok diwai sorban? Sorban iku sebenarnya ana kelire, ana warnane, ana gambar-gambare. Pas dienggo dadi ora khusuke Kanjeng Nabi. Sorbannya digubah. Karena itu bisa menjadikan tidak khusyuk. Terus sing apik polos, janjane. Tapi nek gak polos ya ora apa-apa, gak kudu paham ya. Nek saya rata-rata ana gambare kabeh. Al-adzanu utawi iki kubab nerangaken adzan wal iqamatu lan iqamah. Al-adzanu utawi iki kubab nerangaken adzan wal iqamatu lan iqamah. Nah, sekarang kita menjelaskan tentang adzan dan iqamah. Karena itu memang berhubungan langsung dengan sholat. Kalau siwak dan itu carane wis umum lah. Carane siwakan piye kan mesti ngerti kabeh. Qala dawuh sapa Syekh Abdurrahman Al-Jaziri. Sapa Syekh Abdurrahman Al-Jaziri. Rupane dawuh syuri'a dan syariataken apa al-adzanu adzan fis sanati ing dalem taun al-ula kang kapisan minal hijratin nabawiyati saking hijrahe Kanjeng Nabi bil Madinati al-munawwarati ana ing dalem kota Madinah al-munawwarah. Jadi adzan itu disyariatkan pada tahun ke-1 Hijriyah. Wa huwa utawi adzan iku ma'lumun perkara kang den kawruhi. Minadini saking urusan agama. Biddarurati kelawan pesti. Jadi sudah tidak ada yang mengingkari lagi bahwa adzan itu menjadi urusan agama. Babakan agama. Ora ono sing nyangkal lagi. Tidak ada yang mengingkari lagi bahwa adzan itu ya bagian dari agama Islam. Jadi gak mungkin ada agama lain yang mengklaim adzan misalkan. Enggak mungkin ada. Ini ono sing gawe-gawe kaya adzan kan beda dengan lafadznya beda, paham ya? Lafadznya beda. Tapi orang Nasrani yang mengklaim adzan itu miliknya orang Nasrani, nggak bisa. Karena sudah bidarurati, pasti itu pun menjadi bagian dari agama Islam. Sudah tidak ada yang mengingkari. Ya faman angkara mongko utawi sapa wong angkara kang ingkar sapa wong. Masyru'iyati ing masyru'iyatahun ing kesyariatane adzan iku yakfuru dadi kufur sapa wong. Jadi siapa yang menganggap bahwa yang ingkar bahwa adzan itu bukan bagian dari agama Islam, maka dia bisa jatuh kepada kekufuran. Amma sababu masyru'iyatihi anapun utawi sebabe den syariataken adzan ya bahwa mongko iku utawi sebab. Nah sekarang kenapa kok sampai adzan itu disyariatkan pada agama kita? Sebabnya apa? Ada penyebab apa? Anan Nabi yang teman setune Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku lama qadama. Semangsane rawuh
sinten Kanjeng Nabi Al-Madinata ing kota Madinah. Usauba kangelan alan nasi ing atase menungso apa ma'rifatu awqati sholatihi ngaweruhi pira-pira wektu salate Kanjeng Nabi. Jadi zaman biyen itu bar Isra Mi'raj ketika sudah diwajibkan sholat itu para sahabat itu bingung. Kanjeng Nabi itu sholatnya kapan? Sholatnya kapan? Gak ada yang bisa memastikan, tidak ada penanda khusus. Piye carane ben iso kumpul? Piye carane ben gak ketinggalan salate Kanjeng Nabi? Ya fatasyawaru mongko padha musyawarah sapa sahabat fi ayang sibu ing dalem yen to jejekake utawa gawe sapa sahabat alamatan ing siji tondo ya'rifuna kang padha ngerti sapa sahabat biha kelawan alamat ya'rifuna kang padha ngerti sapa sahabat biha kelawan alamat waktu sholatin Nabi ing waktu sholate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kailata fawatzhum sekirane ora ngepotake ing sahabat apa al jamaah itu jamaah. Jadi mereka terus podo para sahabat itu do rembukan iki piye carane ben gak ketinggalan jamaah karo Kanjeng Nabi. Zaman saiki ana enak ana speaker. Zaman saiki ana jam, misal ditentukno oh iki jam semene do kumpul. Zaman biyen kan gak ono. Penanda waktu sholat kan hanya matahari. Jadi gak ada jam itu gak ada. Itu saja penanda waktu sholat kan hanya penanda masuknya waktu sholat. Nah, Kanjeng Nabi sholatnya kapan? Enggak ada yang tahu. Nah, makanya do musyawarah piye carane ben gak ketinggalan jamaah karo Kanjeng Nabi. Fa asyara mongko aweh rembukan sapa ba'dhum setengahe sahabat. Dinapusi kelawan lonceng atau kelintingan. Faqala mongko dawuh sapa Nabi Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam huwa utawi nafus iku lin nasara kedue wong Nasrani. Sono sing usul, ya aku nganu Kanjeng Nabi ben kanggo tandha salat iki mau nganggo lonceng. Kanjeng Nabi ojo padha karo wong Kristen, padha karo wong Nasrani. Nanggung mado-modani gak ana ciri khas. Wa asyarolan aweh rembukan sapa ba'dhum setengahe sahabat bil buki kelawan trompet.
Bahwa waqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi. Huwa utawi trompet iku Yahudi kedue wong Yahudi. Jadi wong Yahudi mungkin nek ape salat itu trompet isih. Wa asyara lan aweh rembukan sapa bandum setengahe wong bandum sapa setengahe sahabat bidafi kelawan kendang. Faqala monggo dawuh sapa Kanjeng Nabi wa utawi daf iku lirumi kedue wong Romawi. Wong Romawi di nek ape ibadah di kendangi ron dudang. Anggere dikendangi nek ape tayupan. Wa asyara lan rembukan sapa badum setengahe sahabat biiko dinari kelawan menyalakan api. Fahu faqala monggo dawuh sapa Kanjeng Nabi dalika utawi mengkono-mengkono ngonekno geni iku lil majusi kedue wong kang kedue wong majusi. Jadi wong majusi itu penyembah api. Nek arep dong ibadah iku mau ning menara niku nganu. Dadi wong majusi kuwi biasane nganu apa gawe menara dhuwur-dhuwur. Lah itu untuk penanda. Ketika nek arep ibadah menara iku mau dhuwur, pucuke menara iku mau ana kanggo nyumet genine. Jadi ketika nang pucuk menara kok genine murup, lha iku biasane wis nek cara wong majusi iku mau wayahe ibadah, wayahe salat aja. Wis genine disembah kuwi. Makanya ketika masjid-masjid itu ada menara itu sebenarnya adaptasi dari agama majusi. Jadi biyen zaman Kanjeng Nabi itu tidak ada menara. Orang Islam tidak ada menara. Ketika ada menara itu sebagai apa? Carane akulturasi, itu kayak adaptasi dengan budayanya agama majusi. Wa asyara lan aweh rembukan sapa badum setengahe sahabat. Yungsabu den tekaken apa arrayatu gendera. Fa idza ra'a mongko nalikane ningali ing gendera sapa annasu menungso ya aklamu mongko ngerti sapa aklamu mongko aweh ngerti sapa ba'dhum setengah sahabat ba'dhon ing setengah kang liya. Sono sing musuh meneh nganu apa mengibarkan bendera. Jadi untung Kanjeng Nabi gak ana sing setuju kabeh. Ya jalan ana sing setuju. Salah sijine misal nganggo trompet, nganggo salat saiki ya lucu sih. Oke klonteng padha kaya gereja. Untung gak ana sing setuju di kabeh. Ono sing setuju misalkan apa mengibarkan bendera misalnya. Tanda salat mengibarkan bendera. Jadi kaya wong supporter gandrung Nabi kayak. Lucu gitu. Untungnya orang sing disetujui karo kanjeng Nabi. Falam yu'jibuhu mongko ora jawabi hu ing rembukan sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zalika ing mengkono-mengkono usulan utawa rembukan. Kanjeng Nabi terus main terus kadung pusing. Usul kok aneh-aneh kabeh. Falam tattafiq mongko ora sepakat
apa arauhum pendapate sahabat ala syai'in ing atase siji-wiji dan tidak menemukan kesepakatan sama sekali musyawarah itu. Yufaqama mongko jumeneng berdiri sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muhtimman hale wong kang apa muhtiman iki mencurahkan pikiran. Jadi fokus pada satu permasalahan itu muhtiman. Jadi wong sing fokus pada satu permasalahan. Nah, fabata mongko turu sapa Abdullah bin Zaid. Fabata mongko turu sapa Abdullah bin Zaid muhtiman halih wong kang prihatin bihtimami Rasulillahi kelawan keprihatinane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sahabat sing jenenge Abdullah bin Zaid iku ngerti jeneng Nabi iku mau apa bingung, prihatin tentang masalah kuwi, melu bingung. Melu mau memprihatinkan. Ya melu prihatin, melu mikir, saking mikire nganti keturu. Saking tenanan oleh mikirno. Kesusahane Kanjeng Nabi iku melu mikir, melu keturu, ngasih keturu. Saking mikire tenanan. Saking mikire tenanan ngasih keturu. Sapa Abdullah bin ya faro'a mongkong ningali sapa Abdullah bin Zaid fi naumihi ing dalem turune Abdullah bin Zaid malakan ing malaikat allamahu kang ngulang sapa malaikat hu ing Abdullah bin Zaid al adzana ing adzan wal iqamata lan ing iqamah. Wala saking mikirno tenanan keturu dipeni malaikat diwarai lafat-lafate adzan, diwarai lafat-lafate iqamah. Tangi jenggirat madhep ning Kanjeng Nabi. Ya fa akhbaro mongko ngabarake sapa Abdullah bin Zaid an-nabiyya ing Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bidzalika kawan mengkono-mengkono ngimpi. Terus critakno karo Kanjeng Nabi kula wau ketilem kok ngimpi ngeten dipethuki malaikat diwarai adzan. Lah lafate piye disebut lafate. Nah, wafaqat lan temen cocok apa ar-ru'ya ing apa ar-ru'ya ngimpi al-wahya ing wahyu. Dadi dilalah sadurunge diceritani karo Abdullah bin Zaid ya, Gusti Kanjeng Nabi ya wis entuk wahyu tentang adzan itu dan isinya sama. Ya fa amara mongko perintah bihima kelawan mengkono-mengkono adzan lan iqamah sapa Nabi Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka mulai saat itu ya, disyariatkan adzan dan iqamah. Wa hadza utawi ikilah cerita iku makna hadisin, maknane hadis. Rawahu kang riwayataken hu ing hadis sapa Ahmad Imam Ahmad wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah wa akhraja lan ngatokaken hu ing hadis wa akhrajahu lan ngatokaken hu ing hadis sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi. Itu intisari. Cerita itu adalah intisari dari hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Abu Dawud, Ibnu Majah. Jadi itu asal usul dan jadi adzan itu lafadznya sudah dipasti wis pasti adzan. Artinya ya lafadz adzan ya itu. Ketika ada yang merubah
satu lafadznya, maka itu bukan adzan. Paham? Makanya dulu ketika ada yang sono video sing rame, hayya ala sholah diganti hayya alal jihad misal. Kan harus rame loh, adzan kok diganti. Loh, kalau misal diganti maka itu bukan adzan. Karena adzan itu sudah bidorurah tadi, wis pasti. Lafate pasti. Lafate adzan ya wis kuwi. Paham ya? Jadi wahyune adzan iku lafate. Maka ketika ada satu yang dirubah, maka itu bukan adzan. Paham? Jadi kok saya terlalu meramaikan dunia persilatan ini. Dulu pengen biyen ya adzan di hayya ala sholah diganti hayya alal jihad, rame. Ya sing diramein, lha kok diramein ki lha apa? Sing komentar berarti enggak tahu. Ya nek saya pribadi kenapa harus dikomentar? Wong itu bukan adzan. Paham? Bukan adzan, ketika adzan diganti itu saya itu bukan adzan. Maka sudah usah dipermasalahkan, bukan adzan. Paham? Umat karum kan. Hukmuhu utawi hukume adzan. Hukmuhu utawi iki iku bab nerangaken hukume adzan. Ittafaqo sepakat sapa al-a'immatu pira-pira imam. Ala annal adzana ing temen ing ngatasé temen setuhune adzan. Ala annal adzana ing ngatasé temen setuhune adzan. Iku sunnatun sunnah muakkadatun kang den bangetake. Jadi semua imam fikih, semua imam madhab 4 itu sepakat bahwa hukumnya adzan itu adalah sunnah muakkad. Sunnah muakkad itu sunnah sing banget sunnahe. Ma'adal hanabilati liyane madhab Hambali. Jadi dari madhab 4, ada madhab Maliki, Hanafi, Maliki, Hambali, Syafi'i, Hanafi. Maliki, Hambali, Syafi'i, Hanafi. Itu semuanya sepakat hukumnya adzan itu sunnah muakkad kecuali madhab Hambali. Qalu mongko ngucap sapa mazhab Hambali. Innahu temen setuhune adzan iku fardu kifayatan iku fardu kifayah. Tapi Imam Hambali atau mazhab Hambali hukumnya adzan itu adalah fardu kifayah. Jadi dalam suatu daerah itu kok nggak ada yang gak ono sing adzan, sak daerah dosa kabeh. Sak dusun kok gak ono sing adzan blas siji. Siji tok wae ora ono sing adzan dosa kabeh. Karena hukumnya fardu kifayah itu menurut Imam Hambali. Nah awake dhewe iku mazhabe melu Imam Syafi'i. Syafi'i yo sunnah. Ora adzan gak apa-apa. Innahu taman setune adzan iku fardu kifayah dan fardu kifayah. Bi makna idza ata lawan makna nalikane teka bihi kelawan adzan sapa ahadun wong suwiji ya faqat sakota mongko temen gugur apa kewajiban alal baqina ing atase wong-wong sing liyane. Alal baqina ing atase wong-wong liyane. Intaha wis tutup apa pembahasan fil fikih ing dalam kitab fikih alal madzhabil arba'ah, dalam kitab fikih madzhabul arba'ah lil Abdurrahman kedua Imam Abdurrahman al
jazir. Jadi keterangan ini itu ada di dalam kitab fikih Madzhabul Arba'ah. Fadilatul adzani wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.